ya sembrono. Redu mawar mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit Gong Maguru. Gong Maguru gongso tata kadya putula pur pansriting turangga SD. Nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Kula nyadong dawuh, Ndara. Sak kunduripun miwah sak mandhapipun paduka saking kedaton negari Ngastina kok teka nguncal-uncalaken buah. Mbok menawa pacitan kedaton ki turah-turah kok ya. Kula nyadong dawuh, Ndara. Togok wonten dawuh. Mila kula aja kaget kowe tak piji ana ing tampel wates negara Ngastina. La taala. Kados pundi? Kula niki ngrumasi kula mengabdi. Dados menawi kula dipun timbali kula namung sendika ndederek. Nggih. Togok wonten dawuh. Lho, nun. Aku wis kepareng srawung marang Sang Nata ya Nalindra ing Ngastina Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nggih. Malah sak mengko aku wis nampa dawuh saka ngersane Sang Prabu Duryudana yen to sak mengko aku kadhawan mateni para Pandhawa. Nanging miturut pangandikaning Bapa Penemban Durna sing dipateni aja pendhawane sikik, nanging luwih dhisik dipateni pujanggane para Pandhawa. Merga yen to pujanggane para Pandhawa wis modar, pujanggane Pandhawa wis entek, wis mati, tartemtu angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring yen to arep mateni kelan para Pandhawa. Lho lho. Mengke riyin, Lom. Ratu Gustimu Prabu Sakra Sangkara paring dawuh nek Begawan Durna dawuh nek kon mateni pujanggane. Lah pujanggane Pandhawa ki sapa? Alah. Kowe iki kanthi kaya ora apal, Gok. Lah sapa? Pujanggane Pandhawa kuwi cetha. Satu. Sapa? Ketuhanan Yang Maha Esa. Wis. Kuwi ora isining pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, lah iya. Lho, lah iya. Pujanggane sing tansah biyantu mbelani karo Pandhawa. Ha ya ora liya kejaba mung Prabu Kresna karo Semar. Mangka nuwun sewu, Prabu Kresna kuwi wong limpat wasis waskita ing Esti. Gok wonten dawuh. Lho, nun. Tak kira ora angel yen to mung arep mateni marang Prabu Kresna. Sebab Prabu Kresna kuwi mung ijen aku nganti wadyabala segelar sepapan saka negaraku ing terang bulan jagat. Mesti yen to arep ngebuyuki batang sayuta ning Mraja Negara Ndrawati gampang. Lah nggih, gampang. Gampang. Ning nuwun sewu. Sampeyan sing dereng ngerti niku perkara siji. Perkara apa? Sampeyan dereng ngerti babakan sinten Prabu Kresna Ratu Ndrawati niku. Lho. Sapa? Sakertiku Ratu Ndrawati ku ya Prabu Kresna. Nyatane senajan to aku lagi wae krungu jeneng kuwi. Sartane durung tau krungu, sartane durung tau tepung sak pejago ngaduarep lan Prabu Kresna. Aku wis mangerteni marang kondange Ratu Ndrawati. Lah nggih. Nek sampeyan pun pirsa babagan kondange Ratu Ndrawati kedahe nggih pun Pirsa sinten sejatine Nata Ndrawati. Ya lho, heeh. Sowo jlentrehno, Gok. Lah Ratu Ndrawati niku nalendra nuwun sewu wujudane ireng cemani. Ning senajan wujudane ireng cemani nanging Prabu Kresna menika nalendra tuhu sekti kalintang jayaning prang. Merga duweni pusaka cacahe 3. Prabu Kresna kuwi inggih. Pusakane apa wae? Tak kira nek mungsuh pusakaku ora bakal ana apa-apane. Weh, mengke riyen, mengke riyen. Sampeyan aja waton bisa ngucap nek durung ngerti kasunyatan sing sak tenane. Piye kasunyatane? Pusakane Prabu Kresna niku sing sepisan jenenge Senjata Cakra. Senjata Cakra. Nggih. Nuwun sewu senjata cakra niku wujudane mung kaya gir becak. Mung kaya gir sepeda motor nika le. Mung cilik. Ya kira-kira ukuran 6 dim lah. Kegedean wong busuk, Pak. 6 dim. Senjata cakra wujudane kaya gir. Nggih. Enten bedore. Ya. Niku dayane wah luar biasa ya, Gok. Nggih. Senjata cakra niku tamake gunung Jugruk segara asat. Ampuhe nggon endi? Pusakaku kuwi uga yen to tamake gunung Jugruk segara bakal asat. Weh, mengke riyen. Mengke riyen. Le nglepaske senjata cakra nek ajeng dinggi perang niku mboten ngangge gandewa, mboten ngangge crossbow niku mboten. Ning ming cukup di batin mawi aji pameling. Lho. Senjata cakra kuwi nggih. Nggih. Dadi ora usah dadak nyekel gendewa ning ming cukup dibatin mung batin. Dadi kira-kira umpama sing mung dadi musuhe Prabu Kresna niku sampeyan ming kari batin senjata cakra ratu kae tugelen ndase. Wah, mengke senjata cakra pun medal saking kancing gelung wer muser-muser kalih muni sring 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 ngoten nika. Terus nempuh sampeyan. Nek bejo merga sampeyan kinayoman dening dewa nggih paling mboten ming pecah sirahe ning sampeyan isih urip. Nek mboten bejo nggih ilang sak ragane sampeyan. Lho. Mbok ya ora meden-medeni aku. Lho, mboten kok meden-medeni niku kasunyatan napa wontene. Ya, Gok. Nggih. Niku pusakane sing sepisan. Sing angka kalih Prabu Kresna niku duwe pusaka arane Kembang Wijaya Kusuma utawa Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Niku wujude ming kembang. Yo. Lah niku wujude ming kembang ning nuwun sewu. Kembang niku dayane ngungkuli marang kabisaning titah lan ngungkuli marang kabisaning dewa. Sebab kembang niku nek umpama nuwun sewu ndelalae adine. Adine sapa? Adine Kresna. Kresna ki pun adi? Duwe. Jenenge? Roni. Setiaki kok ya. Karang padha irenge kok ya, Gak? Ha iya. Iya. Adine Kresna niku jenenge Setiaki. Umpama Setiaki mati, Setiaki diungkuli kembang niku iso urip meneh nganti mati ping 7 diungkuli kembang Wijaya Mulya iso urip meneh. Edan ampuh, ampuh. Angge ngurip ketheke sampeyan niku turah-turah iso. Sampeyan niku ming apa ya, Gak? Heeh. Kalah karo aku. Lho lah iya. Kalah karo aku kok sampean niku. Niku Kembang Wijaya Mulya. Kembang Wijaya Mulya. Sing ketelu. Nah, sing ketelu niku ora iso dienggo mateni mungsuh, ning dienggo ngecek. Ngecek kuwi piye? Dienggo ndelok kahanane jagat. Heeh. Jagat sak isine iso ketok ning pusakane Prabu Kresna sing ketiga niki. Pusakane apa, Gong? Pusakane alane kaca tingal. Kaca paesan. Nggih niku kaca paesan. Karang kula arang-arang maca buku kok ya dadi kaca paesan. Nggih. Dayane dayane niku wau iso nggo ndelok sak lumahing bumi, sak kureping langit iso dingerteni karo Prabu Kresna. Mula Prabu Kresna kuwi kasinungan gelar Nalindra kang bisa mangerteni sadurunge kelakon utawa Nalindra ingkang saged pirsa dumateng kawontenan ingkang badhe lumampah. Cekap semanten atur kula. Wassalamun. Urung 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 iku mosok kok sing ora. Urung rampung lu jelaske kok ya ora. Niku pusakane Prabu Kresna telu niku. Ya. Tur Prabu Kresna niku mboten titah sewantah mboten lho. Mergo Prabu Kresna niku nuwun sewu titah ya Nalendra ingkang atitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya Sang Hyang Bathara Suman. Sang Hyang Bathara Wisnu niku dewa sing tukang andum kabagyan lan katentreman. Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi nggih niku nitis mapan teng anggane Prabu Bathara Kresna. Kejaba Prabu Kresna duwe pusaka telu cacahe niku mengke Prabu Kresna nek kocap ngamuk nyenggol bedoring Kyai Kesawa mengke iso dadi buta gedhe sing rambuté abang sing teng pojok simpingan nika. Iki engko ya metu mboten mong wing cilik. Sesuk yasa sing gedhe ya, Gok. Heeh. Edan nek ngono ampuh Prabu Kresna kuwi. Ampuh, ampuhe kagila-gila ngungkuli pil, ya, Gok. Heeh. Kowe kok celemongan ora lung sak geleme dhewe ora. Gok, wonten dawuh, aku ora wedi. Aku ora wedi. Taun ana windana yen to pancen iki wis dadi dawuh sartane aku wis kembali kewajiban saka kersaning Sang Prabu Duryudana. Aku ora wedi. Mengke riyin. Niki mumpung kula tesih gelem ngelingke karo sampeyan. Tinimbang mengke sampeyan ming getun tembe mburine, sampeyan ora sah maju, ora sah duwe niat arep mateni Prabu Kresna. Ora, ora iso. Wis dadi anteping tekadku yen to nganti aku telung kedheping paningal ora masrahke kewandane Ratu Ndrawati ning ngersane Sang Prabu Duryudana. Sirahku sing dadi janggane. Wis men, wis men. Wis men. Nek arep mudhar mungsuh Njata Cakra mungsuh Buta Tiwikrama, sakarepe wis ora usah dielingke awake dhewe iki. Ora, awake dhewe iki batur pangembating catur ya saisa-isa ngelingke. Ya wis nek karep-arep ngelingke nek aku wis beres kok. Sakarepe nek arep njajal ya ben. Mengko ora wurunga nek kono mudhar sing golek bandosa rak ya awake dhewe. Bila buru ratu Gusti maju ku dibelani ngono. Kowe ngopo kok cumar-cumir cumar-cumir. Eneng wong video cangkem kuwe. Senengane kok ora. Nggih pun ajeng dicobi nggih monggo. Ampun. Monggo dicobi mawon. Mboten sah. Nek manut togok mboten sah dicobi, mboten sah majeng. Mboten sah sida mateni Kresna. Nek manut mbilung mang maju dijajal, mengke nek sampean modar mang WA kula. Cangkemmu, cangkemmu dhewe anu ngendikane sampean iku piyambak kaya ora. Aku ora wedi. Gok, wonten dawuh, ora sah ngepiyake barisaning para Adyabala. Tak kira aku dhewe iso nrenggalangi. Sartane tak kira aku dhewe mengko sing bisa mateni marang Prabu Kresna. Wis ben tokno tokno. Wong iki nek gembedhe ning ngarep stokno wae engko nek iki engko jam 2:30 engko modar. Engko awake dhewe mengkani golek juragan liya. Ya. Iku ora ngono karo Ratu Gusti ya sing ngabekti. Ya nek kowe arep ngabekti ngabekti ya ning nek munggo aku bayarane kono ki kurang gedhe nek tak nggo sedina-dina. Kowe mono wong ora ndek anak, ora ndek bojo, dadi cukup minggu manganmu sedina-sedina. Matamu, ora matamu dhewe. Wis kono nek arep ngewangi kono ora, nek arep ndombengi kono ya sak karepmu. Nek aku mono apa golek juragan sing bayarane luwih akeh kaya. Wah, lah menungso ora tatan. Hehehe. Sampun tuwa. Ora tare iblis lanang tiang lain jakarat. Alah panus maning jajalaran des malane ngerat gelak-gelaing bumi panus maning jajalaran. Apa kowe ratu memitraning Begawan Durna sing sajak kowe arep sagoh mateni marang adhiku Ndorowati. Mulya. Ora ming ketap-kedip, ora ming plentas-plendus sampe kamu kuwi. Hei. Ngaku. Gop. Nuwun. Sopo iki? Oh, durung tau tepung, durung tau wanuh. Lagi iki ketemu kok neng ngarepanku kok cangkeme kempar-kempor. Cangkemmu kuwi. Lho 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 lho. Gok, wonten dawuh. Sopo iki? Duh. Mulane sesukne sampun ku rasa sago mateni Kresna to. Sebabe piye? Lah nuwun sewu sampean ora sida pinanggih Kresna, urung sida mati mungsuh Kresna wis modar mungsuh niki. Apa iya? Nggih. Iki sapa iki? Niku nek sampean arep ngerti nggih. Niku kakangne Kresna. Niku kakangne Kresna. Kakangne Kresna. Nggih. Adine Kresna mau sapa? Setyaki. Nek kakangne Iwan, sinten? Baladewa. Iki Baladewa kae. Lah nggih ngaten. Baladewa kondang pandenge tanah Jawa sing jare galak kae. Nggih. Panus paling jajalanan. Hi, Prabu Baladewa. Baladewa matamu kuwi. Lho lho. Sapa kok? Baladewa. Prabu Baladewa. Kowe arep methuki karo aku mergo sajak kowe ora nrimake aku arep mateni karo adhimu sing jeneng Kresna. Yo, nek iya arep ngopo? Nek iya arep ngopo? Panus mayu jajalanan. Kowe durung ngerti iki sapa? Durung ngerti aku sapa? Wis, ya wis nek wis ngerti ya wis. Lah. Sapa kowe? Sapa? Takon karo aku ya iki Nalendra Trang Bulan Jagat. Nalendra memitraning Prabu Duryudana. Aku Prabu Sakra Sangkara. Oh alah, diapurmu to. Kowe sing jeneng Prabu Sakra Sangkara sing jare sago arep mateni adhiku Ndorowati. Ya ngono apa piye? Yo, dasar kepala nyata. Kok ngancing. Keseron kowe iki ora. Nek iya apa kowe arep ora nrimake anane aku arep mateni karo adhimu? Mergo iki kewajibanku sartane aku wis ngemban tanggung jawab. Aku saguh mateni pujangane Pandhawa, menungso ora tatanan. Iblis lanat. Yo. Kowe ora usah dadak ketemu karo adhiku Ndorowati. Kowe mungsuh Prabu Baladewa, kowe durung karuan iso urip. Durung karuan kowe iso menang. Piye? Kowe mungsuh Prabu Baladewa durung karuan iso menang, kowe arep musuh adhiku Ndorowati. Apa kira-kira kowe saguh? Apa kira-kira kowe kuat nadhahi pusakaku Ki Anenggala? Ora kuat sebab apa, sebab aku luwih ampuh tinimbang diapurmu. Wah. Oh. Kowe. Wah, wah. Menungso ora tataran. Ayo, ayo to para sekti mburi, kowe anggo cokro buka kurang gane bedhati yo. Ora-orane aku wedi mungsuh diapurmu, cuk. Woi. Yo. Yo. Apa jaro kowe menungso apa? Wujudanmu kaya ngene kok. Ayo. Sambato kowe, sambato. Aduh, mati aku. Aduh. Ayo. Rumangsamu apa kowe? Rumangsamu apa? Kowe nang kene iki mung ratu daya lho kok gleleng pacakmu ngebelo siramu. Ayo, wis ngerti iki apa? Ngerti iki apa? Aku ora ngerti iki apa. Iki Ki Anenggala sing bakal kawis roti tinjo akhirat nyawamu. Wah. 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 Anggepe apa malah? Mangsane apa? Bala terus sepeleke. Rombongane endi? Rombongane endi mau? Sing cangkeme kaya biawak kae mo. Mangsane apa? Aku ki ratu bandenge tanah Jawa, ratu sing ora tau-taune mampu menantang. Lah kuwi tantang karo manungsa diamune kaya kirik kaya ngene iki. Pangan kuwi. Kurangi, kurangi. Mangsane apa ora? Manggat kurda Suramapangga. Kurda Kurakata kaping Pramandya. Ung ing Arikat lampeng rata tanpa antara. Prateng rata sukuning iram kang tumingal. Hanggung ngono. Ya ora ngeplaki to kok anarkis kaya ngono kuwi ora. Mati Ratu Gustimu, mati. Mungsuh Kyai Nenggala ya, berarti bener aku. Ngapa? Awake dhewe iki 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 jam pira to iki? Jam 1 urung ana wis, juragane sing iki wis modar. Yo golek juragan liya yo. Wong sak geleme dhewe wong kewajibane urung tuntas kok ora digugah, dielingke. Kuwi janjane ora. Janjane ora mati, janjane ora sida. Ning ming kentekan tenaga. Ha ya kono nek nek umpama kenek. Nek umpama isih ambekan ya berarti cen isih urip. Nek kira-kira wis napase wis berhenti ya wis gek awake dhewe siar golek masjid terus siaran. Gusti kula aturi inget Gusti. Sampun kados ngaten. Sampeyan niku ratu gagah piteksa. Nembe jam setunggal kok mpun seda niku ora sumbut karo sampeyan kiprah joget-joget bengak-bengok wau Gusti. Wah. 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 Bah. Ya. Apa iki kok? Akirangan. Kok ijo kaya ngene? Walah biangsa elek. Baladewa menungsa ora tatanan. Gok, wonten dawuh. Piye aku ampuh apa ora aku? Aku ampuh apa ora? Ampuh sebabe pripun? Aku ke taman Kyai Nenggala ora apa-apa. Ora apa-apa ning cangkeme kebak riak. Nek wong madang ya rumah. Sing madang ki ya men madang wong kene iki mayang dhewe kok ya. Nek kira-kira ora trima ki le madang nang Samas kono. Makane ora geleme dhewe ora. Gok, wonten dawuh. Aku nek ora males karo kadigdayane Baladewa tak kira aku ora bakal iso jaya. Ya men nek arep jaya dhewe ya men. Kersanipun sawangen aku arep nglepaske pusaka. Aku arep nglepaske pusaka. Pusakaku arane Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah tak lepasake ngener dadare Baladewa ora mati aja diudak jenenge Prabu Sakra Sanggara. Delok. Sing ming cukup dibatin ora ming senjata cakra, pusakaku ya ya. Delok e. Nggih. Kabeh apa? Rumangsamu. Rumangsane apa? Ngerti wong lena lah kok nglepaske panah. Panahe bengkong. Walah ratu ora modal. Pila Barayasa panah sing prada kaya iki. Prabu Sakra Sangkara, kowe nglepaske senjatamu iki lho. Pusakamu ora ana apa-apane mungsuh ki enek dola. Ayo, ya jiret. Loh. Sabar, sabar, sabar. Edan. Kok wonten dawuh. Aku nglepaske panah kemandingan seta ora apa-apa. Sinten sing mboten napa-napa? Baladewa. Lah ra apa? Sampeyan ki mbok nglepaske pusaka sing renteng matumpa-tumpa ki sing ora iso nempuh jajare Baladewa ya, Gong. Ah iya. Sing ora nek iso apa ki jenenge? Mateni Prabu Baladewa. Malah tak sawang pusakaku dicacah-cacah nganggo gamane Baladewa. Edan. Gumunku ana tombak bedore tumpul kaya ngono iso nyacah-nyacah barang lincip. Wis sampean niku dereng ngerti. Justru sing iso nyuwek-nyuwek nyacah-nyacah niku sing tumpul-tumpul niku. Nah, jeneng kita gak dong e. Iki kok senengane ora. Edan menungso ora tatanan ning sajake Baladewa kae mau kewirangan. Kewirangan pripun? Ora dinut karo rombongane. Ajan ngaten nika, Baladewa niku kan mbiyen niku ngger golek rombongan niku ora tau pener. Ngger golek rombongan niku ora tau gek ngenut karo Baladewa, mesti sing dinut adine. Mangka Baladewa niku cekelane drum, ayo ta? Adine cekelane arit. Terus wengine sok ngendang ngoten niku. Edan terus iki piye? Nek ndahar atur kula mundur kemawon tinimbang mengke kewirangan. Yen mundur, banjur kudu kepiye? Pun kula dherekke sowan Kang Rama Begawan Wisakarna. Ayo. Juni kula Kakang Durna. Sajak kok kawonten-wonten negari Ngastina kok mriko katingal wonten wujuding bledug mangampak-ampak. Niki enten napa? Mengke riyen. Kula niku ajeng ngetapke barisaning para Sata Kurawa malah dereng kober. Merga kula nggih janjane penasaran. Janjane bledug mangampak-ampak nika niku dipun sababaken saking dayaning menapa. Kula piyambak dereng mangertosi Kakang Durna. Mengke riyen. Niku ora kados pelajaripun anak Prabu Sakra Sangkara. Lah mbok menawi ngaten dipun dangke mawon. Aduh bapa penemban ketiwasan bapa kula. Cah kok ngawur ora. Ayo ngawur ya men ngenane ora. Oh iki anak Prabu Sakra Sangkara. Bapa Wremban. Bapa Wremban durung ngaturaken gendrawasan Bapa Wremban. Wis men. Satri gumulung remak. Ketiwasan piye anak Prabu? Waduh. Trajangipun Prabu Baladewa mboten kenging kula ndhake. Malah sak mangke kula nglepasaken panah kemandhingan seta mboten dipun raosaken, mboten tumama wonten jajanipun Prabu Baladewa. Malah pusaka kula Kyai Kemandhingan Seta dipun cacah-cacah, dipun tugel-tugel kaliyan Kyai Nenggala. Kula nyuwun pitulungan, nyuwun senjata pitulung Bapak Depan. Oh, lole, lole gancang bleguduk manyor-manyor. Sumorante, sumorante, hawela, hawela anak Prabu. Wonten dawuh Bapak Depan Durna. Jeneng para rasa dadak kuwatir ya nggih, rasa dadak kuwatir. Bab perkara anak Prabu Baladewa ingkang tansah meparangi marang laku tindakmu nggonmu arep mateni marang anak Prabu Kresna kuwi, kuwi wis suwijining perkara ingkang ora mokal, teges kuwi suwijining perkara ingkang lumrah. Lumrahipun kados pundi? Ngantos kawontenan kula kados mekaten teka paduka nganggep perkawis mriku perkawis lumrah. Lho, ora lumrah sebab apa? Merga Baladewa kuwi dadi kakangne kapernah kadange Werda anak Prabu Ndorowati. Mula ya wajar wae, lumrah wae yen to Prabu Baladewa ora nrimake merga jeneng para anak Prabu Sakra Sangkara arep mateni marang ya kuwi adine Prabu Baladewa. Lajeng sak mangke kersanipun kados pundi? Ngene ya Geri, ngene. Iki mengko tinimbangane mung katriwandan, sartane tinimbangane mengko mung ora kasil nggonmu mateni marang anak Prabu Kresna. Bakune ora sanggagas karo Prabu Baladewa. Perkara iki ora sambok pikir sartane ora sambok penggalih banget-banget. Cukup neko penjalin sartane nyimpang marga. Lajeng kersa paduka Bapak Bandura sak mangke kados pundi kula kantun nderek. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane sowan ning praja negara ing Ndorowati. Kersanipun kula sowan wonten ing mriku. Samengo sowan ning ngersaning Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Golek ana ngaringkiyane mbuh kepiye caramu sing baku sakmengko bakal bisa gawe srana lenane anak Prabu Ndorowati. Menawi ngaten kula kantun nderek. Nanging aja kanthi wujud ratu terang bulan jagat, aja kanthi wujud Prabu Sakra Sangkara. Mrata diake tingkemane tramu kowe tak dandani dadi wujud Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Kaneka Putra Ger. Sabar pancen serane kudu ngono. wujud kaya ngene iki tak kira anak Prabu Kresna ora bakal cubriya, ora duwe rasa cubriya apa-apa karo kowe, Ngger. Inggih, inggih. Bapak Penemban Durna ngestaken dawuh. Dieling-eling. Dieling-eling. Aja nganti mengko kowe konangan dening anak Prabu Kresna. Aku malah melang-melang ya, Kang. Engko nek nganti kono muni, "Uye, jagat dewa Bathara malah katriwandan." Karo anak Prabu Kresna malah konangan nek kowe arep maling. Ora, ora. Aja was kuwatir. Was kuwatir ya, aja was kuwatir, Cepate. Nah, ya ngene omong ki sasar susur, sasar susur rasane kok ora. Sampeyan ki sak sak geleme dhewe. Karang aku mengawan bareng arit, Cepate. Dadi ya lumrah nek wengine kaya ngene iki. Bareng ngampun samangke sampun cetha. Dawuhipun Bapak Penemban Durna kula badhe bidal sonten Praja Negari Ndorowati. Oh, ya ya sing ati-ati Nger Prabu Sakra Sangkara. Yayi Pendhita Durna. Oh, lole, lole kena swaru gembel manyar-manyar duk ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Ana dawuhmu apa, Kakang Penemban? Wisakarna. Ora mengko dhisik. Lah kok dadi nggonku ngenteni marang lajene anakku Sakra Sangkara. Kaya-kaya ilang tak kedhepake ana ngendi praptane atmajaku. Lho, ngosik Kakang Penemban. Yen ta jeneng para Kakang Penemban Wisakarna nanjihke marang atmajamu, ya atmajaku anak Prabu Sakra Sangkara. Samengko aja kaget merga anakmu ya atmajamu pambayun wis tak utus ana ning Praja Negara Ndorowati. Malah anakku mbok utus ana ning Praja Negara Ndorowati wigatine apa? Lho, kan lah wis mentokno wae kuwi pendhita modern. Lho ora wis cetha dawuh anak Prabu Duryudana. Iya, babakan babakan gone anak Prabu Sakra Sangkara ingkang didhawuhi dinawan supayane mateni marang Prabu Kresna. Samengko sana ning Praja Negara Ndorowati uga arep mateni marang anak Prabu Ndorowati. Oh ngono. Iya. Iya, iya. Banjur saiki sapa ingkang ngeduga sago gawe ringking Pandhawa? Lho, lah aku manut wae Kakang Penemban. Yen to kira-kira para Pandhawa kuwi wedine utawa karingkiyane Pandhawa. Para Pandhawa gampang diblithuk dening sapa? Mengko dhisik. Yen aku ingkang sakna ning Praja Negara Ngamarta sak mengko gawe srana ringkih para Pandhawa. Mengko aku mesti rak mung kadenangan karo anak Prabu Puntadewa, apa dene Pandhawa 5 cacahe. Iya. Nanging yen to saupama Begawan Durna sowan ana ing Praja Negara Ngamarta golek srana karingkiyane Pandhawa kira-kira apa ingkang keduga bakal gawe srana ringkih Pandhawa? Merga mangkene Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa uga dadi mata pitayaning wong negara Ngamarta. Sithik akeh ya mesti wae ngerti marang apa kang dadi karingkiyane Pandhawa. Oh, lole, lole kentas waru gembal manyar-manyar. Kakang Penemban, ana dawuhmu apa Yayi Penemban Durna? Pandhawa kuwi bakal iso ringkih, satare Pandhawa bakal apes jurite. Kalamun ta ora tinunggon dening wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Kamangka Pandhawa kuwi duwe rasa wedi sarta Pandhawa kuwi bakal manut Mbangun miturut kelawan suwijining Nalendra ya kang dadi pujanggane para Pandhawa ingkang ora ana kejaba mung anak Prabu Ndrawati. Mangkono Begawan Durna. Iya. Yen mangkono yen to kira-kira sak mengko Yayi Penemban Durna tak dandani cara Ratu Ndrawati. Apa kira-kira saguh nyidra utawa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada? Tak kira ora bakal kangelan nggonku bakal nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Kakang Penemban. Wis wujudanmu kaya mangkene tak kira para Pandhawa ora bakal cubriya. Oh iya Kakang Penemban. Lah iki mbilung kowe ngopo? Iki engko nek nganti konangan sing modar ora ming sampean lho. Ning kula karo Togok ya melu mati mengko ya, Gok. Ha iya. Kamangka kula melu Prabu Sakra Sangkara ki ming wong golek pangan. Nek aku mono jane idep ora melu Prabu Sakra Sangkara ya gak apa-apa. Wong bayarane kurang. Nek kaya Togok mono wong ora ndek anak ora ndek bojo, cangkemmu ora. Kowe ya buta akeh, bojomu ya mulih ngalor. Ora bae, saiki wis ngidul kok. Saiki wis sak omah karo aku kok. Lho. Nek rak maune kowe ngarah sinden. Ora bae sinden sapa sing tak arahi tenan. Anggepe kok sok kowe sok gawe keputusan dhewe ta. Yen wis kanthi wujudan kaya mangkene para Pandhawa bakal subriya. Oh, lole, lole kenthos waru gembol. Monyor-monyor duduk ning dungkul wana alas dadi wana. Iya, Kakang Penemban Wisakarna. Yen kanthi kaya mangkene aku ora bakal kawanguran dening para Pandhawa. Iya. Banjur aku arep nyuwun priksa ana kersane Kakang Penemban Wisakarna, wigatine apa sing kudu arep tak aturake? Yayi Penemban Durna, ana dawuhmu apa? Tak kira anggonmu prapta ning negara Ngamarta ora kejaba wigati mung nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mesti wae para Pandhawa ora bakal lowel maringake yen to wewujudanmu dadi pujanggane para Pandhawa. Yen ngono aku njaluk pamit madal wasilan. Nek konangan Tidya kala Jenggiwara kula wonten pangandika dawuh paduka Peremban. Amiji dumateng ing abding parajineman pun Jenggiwara kula nyadhong dawuh. Aja kaget kowe tak piji. Iya, wonten wigatos menapa? Nggonmu tak piji iki ora ana kejaba jeneng para mung bakal ingsun maringi gaweyan sartane jeneng para bakal ndak utus. Supayane sak mengko ngayomi laku ning Prabu Kresna Pindawarna. Ya iki. Anggone tumuju ning Praja Negara Ngamarta. Nyuwun ngambil wujuding jimat Kalimasada. Ya iki sartane jeneng para mengko ingkang keduga bakal dadi pengayom ing Prabu Sri Bathara Kresna yen to nganti katriwandan kahanane. Lajeng mangkatipun ingkang dipun jenggiwara benjang menapa reban ora ketang sambung abarca lintang tumuli budal dina iki. Sartane sak mengko jeneng para ingkang bisa mikut praptane Arjuna. Ndak sowanake supayane sak mengko disowanke dening Prabu Kresna ana ing wana Bindarata. Ngestaken dawuh mengke kula ingkang matur lan kula ingkang sajuga ngangslupi angganing Sang Tapa Begawan Durna. Budhala jenggiwara nyuwun pamit matal wasilah. Waduh. Jalanat ora lah kok dadi Prabu Sakra Sangkara ilang tak kedhepake. Walah menungso ora tatanan. Iki mengko gek-gek nggone Prabu Sakra Sangkara mendra ngilang saka panduluku. Aja-aja mung bakal gawe pawadan golek riki Baladewa. Wah, nek aku ora kake matur ngersane Yayi Prabu Ndorowati tak kira bakal ketiwasan kahanane parep. Kresna pun kakang sing sowan Yayi. Ngayamana marang Praja Negari Indraprasta sakukubanipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu pengayoman kula ing Madyapada prapteng delahan. Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawipun Koko Prabu Indrawati ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan panakrami mugia kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati. Ya jagat pangestu ngara. Wayahu Bathara jagat. Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat-jagat jembare ora jamak. Kawula nuni nggih angger napa niku Yayi Prabu. Yayi Prabu Darma Kusuma. Ngaturaken asung masegan panakrami wonten ngersanipun ingkang Raka Indrawati sampun kula tampi damel bombong jas manahipun ingkang Raka Ndwaraka. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastu kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Yayi Prabu Darma Kusuma. Iya nun. Koko Prabu inggih inggih sampun sanget anggen kula tampi ndadosaken cundaka wangliga murda mewahana kabagyaning gesang kula mugi kaskecaken. Yai sampun mboten kirang prayogi anak Yayi Prabu Darma Kusuma kawula non. Wah. Jlidheng kakangku Raharja rawuh muning Muraja negara Ngamarta. Oh anak adhiku Werkudara, adhiku Werkudara ya. Raharja rawuhing pun kakang. Waduh aduh. Nggonku sowan rawuh ana ngersane kadangmu Ngamarta. Anak Yayi Prabu Darma Kusuma. Yo, aku ngaturke basaku katura. Yai, tak tampa Werkudara. Ora lewat pangestune bab kakangmu Ndrawati wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogakna. Iya. Iki lha kok teko dadi emban Ngamarta padha tuku sendal iki. Dumeh ana ing gisiking samudra. Banjur tuku sandal kanggo oleh-oleh. Waduh, waduh. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nyai. Kadangipun Kakang Yayi ing Madukara, Yayi Jlampor, Jlamprong. Yayi Jlam, Yayi Arjuna. Tak tampa ora liwat pangestuning pun ora pun pun Kakang wae tampanana Arjuna Yayi nun. Nggih Koko Prabu, kenging menapa teka slaganipun benten kelawan padatan. Waduh, waduh Arjuna, Arjuna pun Kakang iki wit biyen nganti saiki ora ana bedane, ora ana bedane. Nggih. Kaprayogaaken. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu Koko Prabu. Kados pundi? Sinaosa randhat nggen kula ngaturaken saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kesdu rawuh. Nalika kula boyongi kanthi kula ngaturaken gandhek sak kembaran atur nawul wonten para negari Ndrawati. Dalah. Yayi Prabu kan singgihan mekaten Yayi. Wah, bejo-bejo kemayangan. Anggen kula sowan tinampi kanthi prayoga dening paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Keparenga sak mangke nulya kula matur babagan menapa ingkang dados gegondelaning manah paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sakintenipun kula sampun mangertosi Yayi. Inggih. Monggo kula namung badhe nyuwun pitedah. Menawi sak mangke anggen kula badhe mbangun Candhi Saptarengga, badhe kelampahan menawi dipun tenggani dening Kakang Semar Badranaya Koko Prabu. Yayi Prabu nggih. Menawi kula dipun keparengaken suma matur, kula badhe matur terusanipun paduka anak utawi Yayi Prabu Darma Kusuma. Badhe paring dawuh napa Koko Prabu? Nuwun sewu. Ingkang dadosaken srana arancaking damel gangsaril nglampah. Anggenipun ora kadang-kadang kula para Pandhawa nglampahaken ngawontenaken inggih punika nggadahi lekas tunggayan wingin bangun Candhi Saptarengga menika nuwun sewu. Senes kok Kakang Semar ingkang damel srana dados syarat sarana kelampahing paduka Yayi Prabu Darma Kusuma anggenipun badhe mbangun Candhi Saptarengga. Menika sanes Kakang Semar. Menika sanes Kakang Semar Badranaya nanging nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi kula dipun paringaken kula badhe matur, badhe nyariosaken. Inggih. Kawontenanipun Kang Raka Ndrawati sak bidalipun saking negari Ndrawati. Sak bidalipun kula saking negari Dwaraka nalikanipun kula tumuju Wonten ing kedaton negari Ngamarta kula nyumurupi wonten wujudipun cahya ingkang sumlorot wonten madyaning wana. Nalika ingkang raka merepeki kawontenan wana jebul timbulipun menika wana ing Bendarata. Wonten ing wana Bendarata menika kula merepeki wujuding cahya ingkang sumlorot lenggah sawijining pandhita. Werkudara, apa? Awadyabala negara Ngamarta padha pating cengenges iki ana perkara apa? Wah. Padha ngrembug sandal. Sandal sajen disaut. Monggo dudu duweke. Wis ben, wis ben. Tokno, tokno Dimas. Iya. Kula lajengaken, kula lajengaken. Inggih Koko Prabu, sampun ngantos gatosaken dumateng para wadyabala. Ih, sanjaring para wadyabala negari Ngamarta menika mboten kula gatosaken. Kados pundi? Pandhita. Ih, wonten sawijining brahmana peparapipun Sang Pinandita inggih Sang Begawan Wisakarna. Senes Karna lele, senes. Inggih Sang Begawan Wisakarna menika wonten ing wana Bendarata. Dupi kula nyuruwedhekaken kawontenan wonten paraja negari Ngamarta wonten ngersaning Sang Pinandita Sang Begawan Wisakarna, Sang Penemban Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang negari ingkang raka ing negari Ndorowati bilih ingkang dadosaken pagebluk Ngamarta menika sanes kok Kakang Semar Badranaya menika sanes sanes kok Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel menika babar pisan dedek. Nanging mboten sajawi namung para kadang-kadang Pandhawa ing Ngamarta piyambak ingkang dadosaken srana pagebluk menika dipunrasaken dening para kawula negari Ngamarta. Lajeng sakmangke Sang Pinandita Sang Begawan Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang Raka Indrawati. Abilih maling praja negari Ngamarta menika saged kelampah menawi lantaranipun ingkang Raka Indaraka. Pramila kula sowan wonten negari Ngamarta ingkang gatos kula namung badhe nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Lah iya, tumuri sak mangke badhe kula sowanaken wonten ngersanipun Sang Begawan Wisakarna. Mekaten Yayi. Menawi mekaten arawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu saderengipun para Pandhawa miwiti anggenipun bangun Candhi Saptarengga. Keduga badhe nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Lajeng dasaripun menapa Kaka Prabu? Inggih. Ngendikane Sang Begawan Wisakarna menika kala wau ingkang dadosaken Nararetu wonten praja negari Ngamarta menika namung wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Kenging menapa pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada dadosaken srana pagebluk Ngamarta nika dumadi? Kresnane kene ngopo ya iki? Menika menawi sakmangke Sang Begawan Wisakarna sampun saged njlentrehaken tuwin amedharaken werdining pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Mila Yayi, mila Yayi, Yayi mila, mila Yayi. Anggenipun sakmangke kula badhe nyuwunaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada menika kedah nganthi kalian kadang kula pun Yayi Arjuna, Yayi Prabu. Ing sumengi ming hang hing hang hing. Makaya dalange gondang. Nalindra mbek marwa sing sang katrigumulung. Katrigumulung mangrombak ing wadya. Menawi mekaten ingkang rayipun Darma Kusuma namung sendika ndederek nanging Kaka Prabu kula menika ngrumaosi gesang kula mboten piyambak nanging sareng kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Kula badhe tetarosan kalian pun Werkudara Arjuna menapa dene kembar. Sumangga kemawon. Werkudara barep kaganggu apa? Kepiye munggo siadi yen to iki mengko wujuding pustaka kapasrahke dening Kaka Prabu. Aku mung manut Senajan nyatane sing kagungan wujuding pustaka ora kejaba mung barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Arjuna kepiye yen to mengko Siadi ngetutke sartane nderekke kelawan tindake Koko Prabu? Kula namung kantun nderek. Waton menika dados sarana waluyaning praja negari Ngamarta. Ngono. Iya. Yen ngono Siadi Arjuna sarujuk, kula sarujuk. Koko Prabu sampun midhanget piyambak bilih kadang-kadang kula para Pandhawa sami sarujuk. Inggih. Samangke tumuli kula aturi nampi kula pasrahaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nulya samangke Yayi Arjuna kakandya wonten ing wana Bindarata. Samangke kula aturi masrahaken Yayi. Sampun ingkang raka tampi kula ngaturaken panuwun. Inggih. Yen mangkono Arjuna kula wonten paring dawuh. Marata diage ayo pun Kakang Kandhi tumuju ning wana Bindarata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Sadewa maju sajak arep ana atur wigati. Nuwun sewu Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayi ing bumi tau kula tadhawadana. Ya ya ora dadi ngopo. Nuwun sewu. Lah kok teka sak mangke sak nalika madu Kanjeng Koko Prabu masrahaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada dhateng Koko Prabu Ndarawati menika. Nuwun sewu. Kenging menapa mboten tetarosan kaliyan ingkang rayi pun wragil. Kamangka nuwun sewu. Sak menika aja kok tetarosan kaliyan kula, kula dipun lirik kemawon mboten. Kamangka menawi babagan wonten wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada menika tartemtu kula ingkang dipun masrahi Koko Prabu. Kenging menapa? Kula nggadahi raos cubriya malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu mboten mangertosi dumateng kawontenan kula. Lho mengko dhisik Dimas Sedewa. Kena ngapa Siadi teka matur kang kaya mangkono? Mugi ndados ning kawuningan Koko Prabu. Sinasa kula tinemu wragil nanging kula menika saged dipun wastani lante panggraita. Wasis waskita ing esti menawi tiyang kathah sami nyebataken ingkang asta wujudipun pustaka menika kula sanes kok Koko Prabu Ndarawati sejati nanging menika duratmaka ingkang mindha warni kaliyan Koko Prabu Ndaraka. Kenging menapa kula mboten dipun tarosi, kula kenging menapa kula mboten dipun tari, kula menika mboten dipun tantik. Kinten-kintenipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada menika dipun masrahaken menapa mboten lha kok teka paduka mboten menggalih bab menika. Aduh Werkudara iki. Ya jagat pangestungkara Sedewa kula wonten dawuh. Ndak kira bab perkara pustaka Jamus Kalima Jimat Kalima Sada diasta dening Koko Prabu Ndarawati ingkang sejati utawa dudu kuwi mung manut pestining kodrat ya Yayi. Lho, liripun kados pundi? Yen to pancen iki mawujuding duratmaka ingkang bakal gawe srana patine Pandhawa pun Kakang lila legawa lair lan batin. Lho, mboten saged, mboten saged. Yen to Siadi Sadewa ora sarujuk banjur arep kepiye? Mergo arep tumuju menyang ngendi lakune wong urip iki yen to rampung mati. Lho mengke riyin. Mbok kula nyuwun sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nglilani ingkang rayi bumi retamu. Bidal Siadi Sedewa arep budal menyang ngendi? Badhe mlapat lampahipun Koko Prabu Ndarawati. Ora sah ya Dimas, ora usah. Yen to sak mengko Siadi nekat arep Njaluk baline wujuding pustaka saka astane Koko Prabu malah mengko bakal gawe wirangas maning nata Ngamarta. Pringaten kula mboten dipun warengaken. Ora, babar pisan ora. Inggih sampun. Nanging menawi kula mboten dipun warengaken mlapati ndahipun Koko Prabu Ndrawati, menawi mekaten kula dipun warengaken jejagi kawontenan Praja Negari Ngamarta. Yen to mung ngrondani kanan Praja Negara Ngamarta tak sumanggake. Ngaten kula nyuwun pamit Koko Prabu. Awas manten Sang Raden Sadewa ingkang mingsat saking kedaton negari Ngamarta. Eling-eling satra ingkang tuhulante panggraitane dupi anjawel kang putra ing pringgondani putra njadi paten Sang Raden Gathotkaca nadyan kanthi aji pameling. Saknalika bleber oncat saking kedaton negari Ngamarta Sang Raden Gathotkaca. Werkudara, apa? Kaya ana perkara ingkang aneh-aneh. Aneh-aneh piye? Sakpungkure Sedewa lah kok dadi atmajamu loro. Sajak klepat lunga kaya-kaya arep nututi marang Sedewa. Wah. Tak kira perkara Sedewa rasa digagas banget-banget. Bagune saiki awake dhewe ngupadi ana ngendi dununge Semar Badranaya. Mergo anggone para Pandhawa bakal kelakon bangun Candhi Saptarengga yen to tanpa pambiyantune Semar Badranaya tak kira ora bakal kelakon. Mungguhmu kepiye babagan Koko Prabu Ndrawati? Babagan pagebluk negara Ngamarta mengko bakal ana trontong-trontong sleh pepadang. Yen mangkono ayo pun Kakang kanthi ngupadi Kakang Semar Werkudara. Ayo. Panggraitamu. Ha iya. Tak jawil nganggo aji pameling. Mung cukup tak batin lah kok kowe klepat mlapat karo pamanmu ing bumi Retalun. Paman Sedewa iki. Ngene ngopo Dimas? Lah kok dadi pun Kakang mbok jawil tumuli aku ya klepat nututi kelawan si Adi Pringgondani. Mangke Paman Sedewa. Apa? Menapa sintenipun Paman Sedewa badhe melapat tintahipun Koko Prabu Ndrawati? Mestine ngono. Mergo aku ora nrimake yen to wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada oncak saka negara Ngamarta. Ha sami. Mergo kula niki nggih duwe rasa curiga. Curiga piye? Curiga menika cubriya kok curiga. Lah, curiga ki keris kok rumangsamu. Kalian Wa Prabu Ndrawati menika kaya-kaya wong membo-membo. Pancen bener Gathotkaca. Lah iya. Lah kersanipun samangke kados pundi kula namung kantun nderek. Ngenteni wektu ingkang prayoga supayane Koko Prabu Puntadewa linggar sartane budal ngupadi ana ngendi dununge Kakang Semar Badranaya. Ngaten. Iya. Nek katon kula namung kantun nderek salajengipun kula namung mastuti dawuhipun Paman Sedewa ing Bumi Tawu. Iya, Gathotkaca. Sang Hyang Tata Galana. Ong ong. Kalana kalaya takut maringkut. Oh, ingkang miling-miling saking Dirgantara. Nenggih Sang Didya Kala Jenggiwara. Nalika semanten dupi mulat tiga satria ingkang mapan tapel watus negari Ngamarta. Dupi mulat jagating Sang Raden Antaraja ingkang katon suwung merga bingung tumlawung manahira satring jangkar bumi. Nalika semanten dupi manuk wonten angganing Sang Raden Antaraja nenggih Sang Didya Kala Jenggiwara saknalika datanipun Wadaksena nggero-nggero ambalik kaya yaksa ngamuk marang mangsane. Oh. Loh, piye? Oh. Hei. Hei. Oh. Oh. Ah, walaitan. Ah. Manungsa ora tataran. Oh, lah Gatot Kaca karo kakangmu tegel. Nuwun sewu. Kowe dudu kakangku. Kowe dudu kakangku, nanging kowe demit sing manjing ning ragane kakangku. Wah, edan. Ayo bali. Moh. Ayo bali. Mesakno ragane kakangku. Moh. Aku nek rung setelke caping gunung dijadil gak kurung bali. Ah, colo. Ora sudi tak culke. Colo. Colo aku ora toculke. Oh, gigit mati dening aku. Ketampan dayaning sumping suket kala jero mati dene. Oh, panas. Mati. Ah! Wah! Waduh. Waduh. Wah! Ayo, bali ora. Bali ora. Bali ora. Wangkot. Demit ngeyel. Waduh. Dimas, lupute pun kakang apa aku teko mbok piting-piting. Waduh, kakang. Paman menika wonten kawontenan menapa? Teko kula dipun piting-piting dipun pulasara kaliyan Yayi Gatotkaca. Kowe ora eling merga kowe kampiran. Lho. Kula kampiran. Iya. Nek ngaten wonten demit ingkang ngangslupi kula. Mestine ngono. Lah kok teko mboten Yayi Gatotkaca mawon ingkang kampiran. Nek Gatotkaca ki ora kampiran ning sok ngampiri kok nek. Ora kang slupan ning malah ngangslupi nek kuwi. Nakal bareng kok yo diomong-omong. Wis sing dadi nyatane wae. Ana wujuding Duratmaka ingkang nganti wujuding buta utawa demit ingkang sakmengko ngangslupi ragamu. Kersanipun ayo dimemanuki lakune menungsa kae. Edan lah kok adine ampuh. Kakangne gampang arep tangslupi lah kok adine digdaya. Lah menungsa ora tatanan. Sajak anak-anak Pandhawa ora iso disangga endeng. Yo kowe. Kowe demite. Ayo. Sing angslupi kakangku. Ayo bener. Guyu. Loh, lah iya. Ayo bali, ora sudi, bali, ora sudi, ora bali aruta pare peksa. Ora kena. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kaki Prabu Ndorowati kula penemban teka jeneng para wis ngasta wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Yai mesti kemawon kula nuhoni dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Sang Pinandita. Inggih Sang Begawan Wisakarna. Ya ngaten. Iya, Kaki Prabu Kresna. Inggih, inggih. Kamangka uga ora pangling Raden Janaka. Kula ngaturaken bekti kula kunjo sandhap pepadha Sang Pinandita, Sang Penemban Wisakarna. Iya iya Raden tak tampa. Penemban. Apa Kaki Prabu? Mriko pertapan utawi wana Bendarata kok mambu mi menika. Damel ngintir-intir kula. Ana ratu kok ngintir-intir wetenge, kudu betah poso, betah prihatin. Lah ngaten. Sakmangke gandeng kula sampun nyuwunaken wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Kalan rayi kula pun Yayi Arjuna. Babar pisan kemawon Yayi kula Arjuna nyuwun supados sakmangke paduka amejang isine wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada menika. Iya iya Kaki Prabu. Nanging mengko dhisik Raden Arjuna kula wonten dawuh. Anggon salah sawijining titah keduga bakal nampa wejangan ya surasaning pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada kudu suci luwih dhisik lair batine. Kamangka anggon jeneng para Arjuna sowan ana ngersaning Sang Begawan Wisakarna ndak sawang jagatmu lan lair batinmu durung katon resik, durung katon suci. Mula kang saka kuwi apa kira-kira mengko Raden Arjuna kabotan yen to tak dawuhi supayane ngunjuk sawijining tirta kang aran Tirta Panjuta ingkang keduga bakal gawe srana suci lair lan batine Raden Arjuna. Raden menawi mekaten ingkang dados srana suci lair lan batosipun ingkang abdipun Arjuna kula namung sendika ndherek penemban Marata Dyagi maju mrene bakal ndak unjuki wujuding Tirta Panjuta Raden Arjuna. Malah dibuang. Ngapunten ngapunten. Pocapan nalika semanten nenggih Tyan Arjuna. Ingkang wis kepareng ngunjuk tirta panjuta. Sang Raden Arjuna datan prayitna bilih sejatosipun punika tirta ingkang denisi mawi daru beksi dening Sang Tapa Begawan Wisakarna. Upami sanesipun Sang Raden Arjuna estu sampun lebur kuwandane. Eling-eling Jan Arjuna satru kasih ing dewa. Saka digdayaning Arjuna saka ampuhi tirta ingkang kaparingaken. Nrodhok anggane Jan Arjuna jlek dadi wujuding yaksa gedene sak perbata siwi. Wah! Wah! Wah, manungsa ora tatanan. Penemban Wisakarna laku teko dadi ragaku kaya ngene wujudane. Oh, aku ora nrimakake penemban, kowe kudu tanggung jawab. Ya jagat pangestu Kara. Raden Arjuna ana paran. Aja kaget. Sak temene iki mau dudu kok salah kedaden. Dudu kok merga akehing dosa saka Raden Arjuna sartane akehing tumindak ala ingkang wis mbok tindakake. Nanging sayekti ragamu ingkang ora kuat. Oh, nek ngono aku dadi wujud kaya ngene merga ragaku ora kuat. Iya. Banjur sranane apa supaya aku bisa bali kaya wingi uni? Raden Arjuna ana paran. Yen to jeneng para isa pengin waluya nirmala temah jati-jati temah mulya, kudu bisa mateni Semar Badranaya. Merga kuwi dalan siji-sijine. Merga Semar Badra ingkang ora tansah gatekake nglawan Raden Arjuna. Oh, Semar kowe ora tanggung jawab pateni gaglak limpamu. Oh. Wah! Oi! Durna, kula wonten dawuh. Luwih dhisik aja badar. Merga lelakon kang kaya mangkene iki bakal ana sambunge keparengipun Sang Peremban Wisakarna. Wujuding pustaka kudu mbok gawa. Sak mengko ayo tak kanthi memanuki mlapat marang lakune Raden Arjuna. Oh, monggo kula dherekaken. Woi. Ah.